dimensi keenam berada pada langit keempat. Kalau you tahu sekarang kesibukan Anda di langit keempat itu cuma satu, Pak. Bertobat menyatukan multidimensi. Bayangno nek Gus Anton iki dadi mursid ya, saiki ya. Nek iki ngomong ilmuwan, Gus Anton sing ilmuwan bersatu gak saiki? Nek sejarawan Gus Anton nek ngomong cerita sejarah, Gus Anton sing ahli sejarawan bersatu gak iki? Bersatu. Nek seniman pas gitaran iku bersatu gak iki? Bersatu. Semesta tak terhingga. Umpama ana dukune aku klenik bersatu gak iki? Bersatu. Tagoli bersatunya jagat ageng karo jagat alim. Jagatmu oke iku bersatu meng satu sisi niki. Selesaikan di dunia. Daripada kowe engko mati wis pedhot lali, urung selesai, Pak. Itulah manunggaling jagat ageng lan jagat alit. Setelah ini bersatu semua baru kowe bisa sifatmu karo sifate Gusti disatuno, manunggaling kawulane Gusti, gustine kawula. Gampang ya, mikirku suwi iki mau piye ben paham iku. Antara langit ketiga dan langit keempat itu berdimensi 6. Ada hubungannya dengan langit 3 berdimensi informasi dimensi kawruh. Kowe dibutuhno dimensi kawruh perserahan diri. Nah, kowe nak langit kedua tok sik durung aman, Cak. Medeni ya. Ruang mempunyai sudut barat, timur, utara, selatan. Tapi waktu tak mempunyai sudut. Tanpa kiblat papat. Mula nak wong mati bingung dong. Waktu yang di sana dengan waktu yang di sini berbeda. 1 hari di sana, 3 hari di dunia. 2 hari di sana, 7 hari di dunia. 3 hari di sana, 40 hari di dunia. 4 hari di sana, 100 hari di dunia. 5 hari di sana, 1 tahun. 6 hari di sana, 2 tahun. 7 hari di sana, 1000 hari di dunia. Ikulah ono slametan. Nek sing gak percaya kaya wong Muhammadiyah ya kon mati dhisik engko dislameti. Baru ngerti. Kue masuk kita punya hari 7, sana juga punya 7 hari. Cuman waktu ini berbeda dimensi waktunya. Nah, mula nek ana sing nyelameti mbah-mbahmu iku wis nyampe kono ta. Nanti kowe ngomong, "Oh, gak ono selamatan 3 dina 7 dina ngono." Dapurane kowe. Lho, karena kurang melalui samudrane waktu, Pak. Konteks untuk menuju dimensi itu butuh sabar dan butuh ikhtiar, Pak. Wis paham ini. Nah, iki dilanjutno ora didukurno iki. Dan iki golek sing simpel kula niki. Nah, dadi nek mati engko kejebak nang ndi? Dimensi informasi ndine. Kon waktu aja ngatung-ngatung ini kok. Langit pertama berdimensi 3 kita berada di sini. Di bawah naungan langit kedua berdimensi 4, lebih ombo meneh. Bayangno bumi dimensi 3 apa rombone same ini dani alam semesta ini kita dimensi 3, Pak. Loh, langit kedua yang berdimensi 4 di bawah langit ketiga dikuasai langit ketiga yang lebih besar lagi. Yang berdimensi informasi. Langit ketiga yang berdimensi 5 ini di bawah langit keempat berdimensi 6. Terus ini, terus. Maka kuciptakan 7 lapis langit dan bumi. Nah, wes dimensi informasi. Tak unggah no menenang dimensi 7 pada langit dimensi wujudasi. Nang kene kowe ngerti gitu, monggo hati-hati. Kowe ahli surga apa ahli neraka didelok nang dimensi 7 alam 7.
yang disebut alam wujud dasi. Nah, ada semesta sing mlebu swarga, ada dirimu sing mlebu neraka. Kalau dia teriak nembus ke dimensi 3, maka teriakannya orang ahli neraka, kata Rasulullah, menembus ruang langit dan bumi. Wis, nembus. Dadi nek awakmu sing mlebu neraka iki ana apa ora, durung bersatu kowe dengan tobat, moko tembus saiki. Carane apa? Nek kon kakean sambat tembus. Iku penghuni neraka. Berarti nek kakean sambat ojo mati dhisik, Cak. Satuno antara wong sing ngono iku mlebu nang ngene atimu mbotok teko rempelo mbotok teko endi wis. Dadi tembus suarane iki. Lho. Tembusnya apa? Ya kuwi mau nek kowe mangan jengkol ya mesti glegeken jengkol, nek kowe mangan duren ya mesti glegeken duren, wis ngono ae. Dadi wong ngono, ana duit gak ana duit sambat wae. Mongko sing nang kono iku cetha-cetha lagi disiksa. Intine nek disiksa lak sambat aduh ngono. Anak kowe ahli swarga sambatan iku ora ono, Pak. Bersyukur terus. Nah, piye carane nglebur awake dhewe sing sambat iku mau supaya sing sedulure awake dhewe sing nang kono iku gak ono sing nang neraka. Tarikin dengan cara bersyukuri. Hingga ora ono sing jenenge sambat, kowe aman anak mati sewaktu-waktu. Haleluya jare. Dicampur ae. Ya alhamdulillah ngono lho. Kabeh iku lak agama lak yo milih Allah tak ngono. Ngono. Ya tak. Aja gopo ta lah. Ya guyonane kan ngono. Kan digawe nyantai-nyantai nermeso aja ngono. Aku dhewe karo kowane ku yo gak mudeng, gak umum. Iku mau langit ke-5 dimensi itu. Saat gue memahami langit 5 berdimensi 7, dalam pergaulan gue iso nebak nasibe wong. Ayo dong. Anak duwe kanca kakean sambat ngomong aja mati dhisik. Dak cilaka kuwi ngono kuwi. Apa? Tangi turu wae sambat kok kuwi. Berarti bengokane sing karena skala tak teringkat tenanan kuwi. Nah ana wong bersyukur terus kuwi ora ana sambate apik, mung meneng wae apik kuwi. Berarti sing nang kono ora ana wis bersatu karo kuwi. Tugase iku apa sih? Mempersatukan sudur kasro fil wadah dari banyak hal ke wujud tunggal. Ayo, sudur kasro fil wadah dari banyak hal satu wadah wujud tunggal. Iki, nah, nek Gus ngene iki, Gus sing motivator ngono kok cerita akademis iso, karena wis menyatu. Gus sing seniman, oh arepe organ, arepe gitaran iso Gus iki. Pokoke gak suling ae gak iso. Nah, pokoknya sebulan ini iso. Nah, mari ngono arepe apa seniman bersatu. Sambatan wis ora ono. Mula sambat iku apa fungsine ora ono. Fungsine yo kon melok nek kowe sambat terus berarti kono ora ketut awakmu ning kowe ketut ono. Nang iki ora ngapusi kowe. Paling wegah nek ana wong sambatan aja diloki. Akon melu nang neraka ngono. Lah suwe sambatmu pedhot meneh iku kok ucul meneh iku. Tadi itulah alam paralel namanya. Alam wujudasi itu alam paralel. Banyak hal, ada dirimu yang jadi raja, ada dirimu yang jadi wali, ada dirimu itu. Begitu kamu tahu ke alam dimensi informasi alam paralel itu, kowe kaget. Makanya banyak orang yang mati ingin turun lagi kembali di dunia. Kembalikan aku di dunia untuk memperbaiki amalku, kembalikan aku di dunia ya Allah untuk memperbaiki akidahku, kembalikan aku di dunia untuk memperbaiki sedekahku, kembalikan nyesel kabeh. Nek ra ono sopir modele kaya aku iki lho Deng piye, makane Kanjeng Nabi ku nangis ya. Sampai penghuni surga iku gurung digelar iki sih. Penghuni neraka gurung digelar iku. Wis ngono. Mergo apa? Akeh banget kuwi.
Wong meneng wae sambat kok jika ana kancane. Nek nang neraka iku digepuki nang ngene jero iku. Menenge sambat. Wis urip koyo taek. Ngono kuwi sambat. Gak ana kancane kuwi. Nek koyo ngono kono aja mati dhisik tak kandhani. Engko kon eling-elingi yo mergo santun ngono wis mlebu neraka. Ngono aja mati dhisik. Perbaiki, satukan, situk wae. Rasa iku dikeki loro, sambat karo bersyukur. Kenapa sambat iku gak tau dikabulno kok tok enggo terus iki. Heran aku. Gantiin po masih kesandung ojo ngomong aduh alhamdulillah karo mercing-mercing memang kaya wong edan. Lho tapi ku carane, Pak. Carane wujud penyatuan antara dirimu sing berglong nang ngene kono. Dirimu sing dadi penjahat ya ono. Dirimu makane nek ono penjahat lagi ngene lagi ngono ya jahat ngono. Sampai cabang bayi aja sampai awake dhewe karo anak turun kaya ngono kan ngono. Mergo ono kekhawatiran karena ada sifat-sifat yang dominan antara kiwolan dengan tantra mangiwolan tantra manengan. Sifat pola iku padha jayanya jarine nek ana cara koyo. Loro-lorone sifat iku menuju ke elek karo menuju ke apik itu padha kuwate, Pak. Tinggal didadekno monggo botongo. Wis, pilih salah siji iku untuk dibunuh. Wah. Terus dimensi piro meneh iki? Dimensi 8 itu berada pada luasan langit ke-6. Iku dimensi makom, Cak. Muga wong urip iku mung digoleki makom tertinggi atau ndak. Nek awakmu jembuk gak ngerti ilmu blas. Begitulah di surat Al-Baqarah ayat 28, kamu mati dihidupkan, mati dihidupkan. Mah kok urip bayi meneh kowe. Ning dadi anake apa ya? Wong sing derajate nang isor lah engko nak tak sebutno ndak sangkano ngenyek wong-wong ngono ya. Ngerkoso terus berjuang. Demikian mati kowe ora duwe kawruh iku dilahirno meneh ngerkoso terus. Sumayu mintukum sumayu yikum, kapane mati urip tak pateni meneh urip meneh wa sumailahi turjaun sampai kowe sok muksa. Dimensi makom. Jadi itulah yang disebut adabun kubur. Adab kubur berlangsung terus. Ora digepuki ngono kuwi. Wong prosesine iku sesuk nang akhirat iya apa gak awakmu. Nglakoni kuwi. Saiki kowe nglakoni ora-ora maksar iku saiki apa sesuk? Nah, iku. Saat kon ndelok YouTube Gus kon dibangkitno. Loh. Oh, dikatakan bumi ora bumi lemah tok ya bumimu iki ya iya. Loh. Kemudian awakmu dikumpulno nang kene iku, aku nang kene. Yuk gak usah sudah kukalungkan suatu kitab di tengah dadamu. Cukup dirimu yang menghisap dirimu sendiri. Waduh, iya rek, keliru aku. Bener omongan iku. Nah kuwi. Iku dimensi makom. Ora tak jebolno dimensi makom iku terapi jiwa sing apa ya muga-muga ae ya. Nah niku. Nah. Nek wis teko dimensi makom iku gak ono sing slamet wong iku, Pak. Gak ono sing slamet. Lho. Piye kok Gus ngomong gak ono sing slamet? Awaludin ma'rifatullah. Urip awake dhewe dadi menungso iku kudu kenal Gusti Allah bahkan sebelum beragama kuwi. Sayangnya kita ikut dikasih umur itu tidak cukup untuk bisa mengenal Allah. Mengenal alam ini loh. Nek kowe ngerti iki disebut rahmatan lil alamin. Rasulullah itu ngerti alam dimensi semuanya maka disebut rahmatan lil alamin. Rahmat kangge semesta alam seluruh alam itu mau. Loh. Wis. Sampeyan diteni, nasibmu iso didelok teko dimensi itu mah. Ya, kamu itu nyampe wasumailahi turjaun akan langsung nang Gusti Allah. Sedangkan dimensi waktu nang kono iku ana malaikat loro sing disebut mungkar nakir. Tadi iki dimensi waktu iku mau macem-macem lah. Jerone yo
Ya gak sesimpel Gus ngomong iki. Gak sesimpel Gus ngomong iki. Lantas kalau kowe sik nggondeli sithik kowe nang makom dimensi 8 iku tadi pada langit ke-6, kowe ra slamet. Mesti diresiki nang neraka dhisik. Sithik nek awakmu ra iso nyuwungno. Nah, ora bakal selamat. Sandaranmu nang ngene dhuwit, maka alame dhuwit kuwi sing nguasai kowe. Iku duduk dimensi. Iku dimensi 3, Pak. Moko kowe sik nglambrang nang alam kamanusan. Wis paham niki. Alam ruhiyah iku sik nglambrang karena saat kowe mati rohanimu sik kegantelan materi. Mila nek wis tuwa iku segere arang-arang ya kena penyakit ngono. Mergane apa? Supaya materi kuwi ora jadi sandaran jadi Tuhan kita. Nah, terus carane mahaba ya keliru. Iku nglambrang, Pak. Contoh, kowe mati ngujengi kecintaanmu karo anak. Iku dipraktekno karo Gusti Allah lewat Nabi Ibrahim. Nah, terus ana wong sing cintane karo hartane, mobile, ana wong sing cintane karo kekasih, ana wong sing cintane karo apa investasinya dan lain sebagainya. Dia tidak mahabbatullah, cintane karo Allah lan Rasule, iku ya tetep rasamet. Rasulullah nazak lorone pol cintane padahal karo umate. Jarine Jibril, losno Kanjeng Nabi, losno kowe iso. Enggak, tak gondeli umatku. Mergo digondeli Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad matine ora ngucap la ilaha illallah, ora wis atine la ilaha illallah. Gondeli umatin ya umatin. Kok los indah Rasulullah itu. Tapi gak egois, digondeli lah umate. Nah, Rasulullah lorone kaya ngono, ndani kowe gak iso nyuwungke gondeli nek alam semesta iku ono titik black hole. Kabeh ki ngenulke, Pak. Nah, semesta tak terhingga mulai saiki kowe iso ngenulke semesta. Piye carane dirimu sing dolim sing mlebu neraka iku tok nulke? Dengan cara ngurangi sesambatan, bersyukur terus. Moko dirimu sing nang ngene kono iku keadilane Gusti Allah ki ono. Dadi bumi iki akeh banget, Pak. Semesta tak terhingga. Kon percaya gak kon percaya sesuk ayo. Itulah yang disebut barzah, di mana air asin dan air tawar bersatu. Di tengahnya ada dinding barzah. Di antarane wong urip lan wong mati, Pak. Nah, ini pada luasan dimensi ke-7 yaitu pada ke-8 yaitu pada langit ke-6. Nah, berarti apa? Kowe wis dikei kitab sing disebut nasab teko sanad-sanadmu iki. Otomatis dalam kesanatan ilmu kowe kudu goleki menungso-menungso sing wis sempurna dalam sanad keilmuan. Menungso-menungso sing wis nyampe nang sanad keilmuan. Tanpa awakmu gak iso nyetiri nang kono alamate kowe ora ngerti. Mongko kowe kudu goleki sopir sing wis tau rono, sing sik urip. Mongko gak ono meneh nek mati disebut Rabidatul Kubur, nek urip disebut Rabidatul Mursyid. Iku carane kowe. Golek mursyid-mursyid baik mursyid Sataria, Naksabandia, Al-Dinjani, Amalia dan lain sebagainya. Toreko iku ora ngono. Sing penting sanate nyampe teko Kanjeng Nabi. Karena ada dua perjalanan, yang satu perjalanan ruang. Cirinya apa? Subhanallah asra bi abdi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ini ruang ini. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kecepatan cahaya. Tapi ada mi'raj, perjalanan lintas di dimensi. Rasulullah di situ diunggah nang langit-langite dhewe kuwi mang. Nek dengan perjalanan ruang itu memakai kecepatan cahaya 300.000 km per detik, antarane sholat isya sampai sholat subuh Rasulullah kuwi mau
dengan perjalanan memakai perjalanan ruang, maka Rasulullah sik nyampe Saturnus. Belum iso keluar tata surya apalagi galaksi dan super cluster belum nyampe. Ya, karena itulah perjalanan lintas di Iki mudeng ora iki. Makanya tak gawe garis global nek diselidiki lewat alam semesta niku waduh banyak hal. Dan setiap dimensi di atasnya akan menguasai dimensi di bawahnya. Makanya kita makhluk yang berdimensi 3. Pada wujud yang sebenarnya dimensi 3 kita nggak akan tahu. Kita bisa dicatur dengan makhluk-makhluk yang berdimensi 4. Ini dimensi 3 bentuk. Ya, dimensi. Maka kalau kita turun ke dimensi 2, dimensi 2 hanya melihat luasan saja. Dia tak akan tahu wujud keseluruhan daripada dimensi 3. Demikian orang dimensi 4 kalau turun ke dimensi 3, kita tak akan mampu melihat meskipun di saat depan ini pun wujud yang sesungguhnya. Maka saya bisa merekayasa ruang dimensi 2. Baik kotak ini seperluas ini tak jadekno cilik iso, maka saya akan menjadi Tuhan atas dimensi 2. Demikian kadang pola hidup dan nasib kita dipermainkan oleh dimensi 4, Pak. Itulah Allah menyatakan kehidupan di dunia ini jadikanlah sendagura dan permainan. Wa mal hayati dunya ilal mataul ghurur, bahkan kehidupan dunia ini tipu daya dari yang sebenarnya. Nah, jadi awakmu teko dimensi 5 tadi sudah bisa menerka dan dimensi 6 juga sudah bisa menerka bahwasanya kue iso mlebu swarga dan neraka dikarenakan kue ndelok sifat-sifatmu sendiri. Jadi sifat yang belum kamu lakukan adalah untuk mendeteksi sifat yang sesudahnya ataupun sebelumnya. Nggih to? Jadi kowe nak kakean sambat berarti kowe ahli apa? Wis ngono wae. Kowe bersatu nang kono, apa kono sing bersatu nang awakmu dhewe. Sundul kasro fil wada apa sundul wada fil kasro ya. Nah ini. Tinggal tadi uripe manusia cuman menyatukan aja. Menyatukan aja. Rasulullah sampai tahu, hadirilah majelis yang mengajarkan 3 perkara. Yang menentramkan, mengenakkan dan mengangeni. Mengangeni ini bahasa Indonesia apa? Ya kangen iku ya. Akui. Terus yang kedua itu mempermudah tidak mempersulit, yang ketiganya mempersatukan tidak mencerai-beraikan, bersatu. Karena semestamu tak terhingga, kowe kudu bersatu. Lebur yang jelek di dalam dirimu, ambil yang baik, makanya semesta tak terhingga. Kadang-kadang ono wong aku ora belajar ning kok yo apa iki. Kowe sing ahli, Gus Antun sing ahli iwak ono, buktine ngono iwak iku seger-seger. Terus lantas kemana itu? Bersatulah. Itu konsep Taghuli. Bersatunya antara jagat alit dan jagat ageng, yang mana multidimensi banyak sudut pandang itu. Alamnya disebut alam paralel. Ada bumi banyak. Saiki nek kowe kon mikir gak nyampe wong bumi situ wae kepegelen awakmu. Ngomongane bumi kono sing kowe dadi ono. Kowe mikir untung gak dadi apa jenenge kuliah, nak dadi kuliah untung gak dadi tempel pandanion dadi ngono. Nek kowe ngomong ngono kowe sing tempel ban ono, Cak. Estu niku. Nek kowe kok melarat ngono, muga-muga Pak aja dadi wong melarat. Ngono kuwi sing nang kono waliane ono. Lho iya, nek ono kata tidak ada berarti ono kata ada mboten? Nah, itulah yang mana kita belajar kawruh itu multidimensial. Dimensi kawruh ini pada lintasan langit ke-3, dimensi ke-5. Dimensi kawruh itu ben kowe weruh. Wejangan tan kena kinaya ngopo iku ben kowe weruh. Ora ono ning ngono. Nah, ada makhluk yang itu, ada wali-waliullah yang dia bisa memprogram dan menskenario semua kehidupan yang ada di muka bumi ini. Iku diceritakno nak wong Agung Menak Sunan Kalijaga ki
njalake wayang iku lho iku ngono iku wayang iku diandekno sapa ngono mesti kena kowe. Nah, kowe sembuh piye carane pokoke kowe mudeng ngono ae lho. Aku yo kadang-kadang muncul yo kadang-kadang mendelep nih. Sing ngono. Pokoke gambarannya seperti itu. Alam semesta seperti itu. Nek kowe kepengin buktekno bener apa tidaknya belajar tafakur. Belajar tafakur nyuwuno. Kemudian cobalah memakai kekuatanku ya ilahi ilahimkul bagus Anton, satukan hatiku karo atine Gus Anton. Coba pikirane Gus Anton ta apa iku batinen Fatihah pisan engko lak kowe didudukno alam semesta iki kaya apa. Nah, jadilah Tuhan untuk dirimu sendiri, aja dadi wong liya pacut pentungi wong kok Pak. Nah, Tuhan sampe dirimu sendiri, hak asasi dong. Ngono. Sak karepmu kowe dadi apa ora oleh wae. Apa anu aku tak dadi malaikat ya apa malang tanggung. Tuhan pisan berkehendak irodat untuk dirimu sendiri. Ora apa-apa ning ngaku ora oleh. Ora masalah wong mati kok perkara kuwi mau. Enggak, makanya konsep ini konsep rukun iman yang terakhir ya, hari akhir. Hari akhirmu nek iki jasadmu wis dilebur dipateni karo Gusti Allah lan disatuno karo bumi, bersatu karo bumi karena anasir teko anasir lemah. Moga pikiranmu lan memorimu bersatu karo alam semesta. Begitu kowe bersatu kaget karena bersatu ya. Seperti dirimu pikirannya bersatu karo Gus Anton saiki, kaget kan informasi iki. Ndania, bahasa Indonesiane ndania yo. Ndania karo alam semesta. Bagaimana kecanggihannya alam semesta, kowe wis bersatu njaluk mudhun meneh. Wes goleki. Waduh dukno meneh ya Allah, aku tak goleki mursyid sing ngono kuwi. Kowe wis bacut mati yo. Goleki mursyid Gus Anton yo mlayu aku. Wis mati yo. Nah, nek sik urip ra apa-apa wis mati. Nah, ya aku wani bojoku keluargaku piye? Ketok-ketokan kowe ngono. Wah ngono makane ta aja tok kemenyek urip iku. Urip sik ngerti ngene wae kemenyek kowe. Ikilah kehidupan apa jenenge ilmu kematian dalam kehidupan iki. Moko sempurnakno patimu, sempurnakno uripmu. Iso mati sakjroning urip, sampurnane urip ana pati. Iku ilmu sampurnane urip ana pati. Ngopi sih ya. Ngelak rek. Nah, pada saat dimensi 9 di langit ke-7 ana cerita malaikat Jibril iku ngene Kanjeng Nabi. Cuman jenengan sing saged. Kula tak mundur jare Jibril. Wis Gus gak nglanjutno iki kok ndak salah. Dimensi ketuhanan Gus gak nglanjutno. Engko ndak salah. Maka wong sing seperti itu menjadi skenario atas dirinya. Sesuk iku ana nang ngene swarga ki ana omah istana sing indah, gedung biskup sing jenenge Darul Muttaqin. Dadi setiap wong mlebu nang gedung biskup jebret. Nek nang kene layar ya primitif nang mriki. Biskup sing anu layar paling canggih iso turu, sing premier. Regane 70.000 iso turu. Meneh kon mlebu gedung biskup Darul Muttaqin bleng kowe dadi wong nomor 1, Pak. Diuripno nang donya kaya ngene meneh. Biskupe mriku niku. Dadi sing wingi awakmu dihina-hina, ganti kowe sing ngenyek. Ada hari yang disebut hari pembalasan. Makanya aja sok ngenyek. Nah, nek kon dinyek wong ngomong titenono meneh aku tak mlebu nang gedung biskup. Kon tak etrek ngono kuwi ya. Ora apa-apa. Oh, nek sabar kok dinteni wae mati dhewe. Ora usah kowe bingung-bingung golek pembunuh bayaran kowe nak dendam entenono lak mati dhewe lutung mbok awakmu mbok wong kuwi. Yang penting kan mati kon kabeh ku wong mati, Pak. Aku mau
Mudah-mudahan nek diizini Allah ambek Rasul kita bisa mengungkap dimensi 9, 10 dan 11. Ono dimensi 11 ono. Nah, untuk kali ini ben aku tok ae sing rada paham sithik-sithik. Karena awakmu ku bulet dimensi 11 iso ngrubah ruang waktu lan ngrubah dirimu lan ngrubah nasibe wong. Iso jungkelno nasibe wong ya luwih gampang iku ngrusak to timbangane bangun. Nah, kuwatir engko nak diceritakno iku dimensi ning rusak. Nah, alam semua akan rusak musnah. Alam semua itu. Demikian langit dan bumi akan digulung bagaikan selembar-selembar kertas. Nah, demikian pula Allah menciptakan mengawalinya itu seperti menggulung selembar-lembar kertas. Monggo apa yang dilakukan sekarang? Kita cuma bisa membidik sifat kita, Pak. Sifat kita. Ini secara global garis besar, mungkin terapi jiwa itu datang nanti. Terus seperti apa kita bisa selamat ini? Untuk level kita ya, kalau kamu sudah melewati multidimensi yang tadi itu, dan informasi itu harus kau ketahui dari sekarang ini selagi kau hidup, posisimu berada di mana. Nah, mamulo nek ana wong sing profesine kaya ngono kuwi sing kowe gak senengi kuwi, ojo geding nemen, karena di belakang itu kowe digedingi wong. Wis ngono kuwi, Pak. Nah, wis kudu iso hati-hati, teliti, nestiti, terus waspada marang kahanan-kahanan sing gurung terjadi. Padahal kahanan-kahanan sing gurung terjadi kowe bakal melewati kuman. Nah, ketahuilah bahwasanya Allah adil segalanya, Sang Maha Adil. Apa yang ada di otakmu sebetulnya kamu sedang mengintai dirimu sendiri selaku kau profesinya sebagai apa yang dalam dirimu. Wis ngoten ya. Mau kowe josok ngilokno kafir, Pak. Karena semakin nanjem kowe ngilokno kafir iku dirimu sing kafir iku tercipta. Nek ora percaya lakonono, delokon sing ngilok-ngilokno kafir matine kaya apa kuwi. Ah, iku ono nang YouTube. Iku kelas ulama lho sing ora ngerti kawruh lho. Iku aku gak nyebutno jenenge, delokon dhewe nang YouTube sing ngilokno Pak Jokowi kafir-kafir iku ono sing mati kan loro ulama iku kaya apa kuwi. Moko nak dirimu ojo nancem kowe ngilokno kafir, sedurunge semakin kowe ngilokno semakin kowe kun nyiptakno awakmu dhewe. Mila nak wong ngerti alam dimensi ngono ki selalu uripe meneng. Semakin sibuk batine. Nah, iku sing seluruh Indonesia cek nganu ojo sok ngenyek wong, karena dia nanjem ngenyek wong sesungguhnya dia mencipta dirinya sendiri yang lagi dinyek wong. Itulah Allah menyatakan, bukan aku tak pernah menganiaya hambaku, tapi hambaku yang menganiaya dirinya sendiri. Oke? Jadi Gusti Allah itu selalu Rahman Rahim, gak pernah menganiaya hambanya. Tapi hambanya akan menciptakan aniaya-aniaya terus berkesanduan. Ya. Ciptakan terus miftahul nikmat kalimatan bismillahirrahmanirrahim. Nah, sifat-sifat ketuhanan itu rapet nang diri kita sendiri, Pak. Insya Allah iki yo sik 2% nih, Pak. Gus iki ngomong itu. Masuk nang 15%, 20% atau 25% itu terapi jiwa. Lantas kemana kita lari nanti? Sedangkan di bumi ini pun di langit pertama kamu lari sampai medot aja nggak bisa kalau nggak berkecepatan cahaya. Hanya satu kesempatan kamu bisa lari itu dengan kematian. Dan kematian itu dilihat dari sifatmu. Karena kita itu berada di alam sifat kelak. Jasad dia sudah nggak ada. Sing dinilai alam semesta adalah alam sifatmu. Kue sedang bersyariat, kue sedang beragama, tapi tetap diintai karo Gusti Allah sifatmu.
Oh, percuma kau beragama tapi sifatnya kaya wong kafir. Percuma kan. Sing dinilai karo Gusti Allah tetep sifatnya. Gedang iku nak dipangan iku sing dipangan iku ya mesti jerone kulite dibuak. Ketok kuning gedange, tapi jerone sik atos sik mentah juga gak kepangan. Ketok sik ijo kaya gedang Ambon, tapi jerone empuk wis iso dipangan ya dipangan, Pak. Nah, berarti apa? Sifat sing dijugo karo Gusti Allah. Nah, kowe dikokon beragama iku ben sifatmu kuwi merapat nang alam semesta kabeh kok nasib. Nah, minangka nek awakmu iku urip iku sampai kudu gak ono muatan batine kuwi. Seperti hanya foton, elemen-elemen penyusun cahaya itu dia tak bermuatan. Hingga dia bisa bersatu dengan cahaya. Itulah konsep kamu san. Kowe oleh sugih tapi ojo bermuatan kedunyan materi. Engko ilang duwite sakmono nangis ngono, ilang mas-masane nangis, ilang mobile nangis ngono, ora usah nangis. Datang dan pergi, hadir dan hilang, itu sudah. Cuman dengan waktu gue hanya bisa mempertahankan ini mobil, ini rumah. Rumah ini 100, 200, 300 tahun. Apa iya wujudnya seperti ini? Berubah. Nah, 50 tahun yang lalu omahku iki gak ono kebun iki ono e. Nggih napa mboten? Nah, ini dengan waktu kamu hanya bisa mempertahankan ini rumah. Ini rumah bangunan. Biyen omah-omah iku biyen zamane Mojopahit iku sing apik ya candi-candi watu foto-foto ngono kuwi gak ono lepon lah. Berlangsung 500 tahun kemudian pono iku candi-candi ku. Yo sing muncul sing dhuwur-dhuwur tok. Sing ndek-ndekan iku ditelan karo lemah iku. Wis boto gak ono, wis alus kabeh. Umpama zamane Ken Arok, zaman Mojopahit iku keturun sampai saiki tangi yo udah bingung mestine Ken Arok ngomong swarga rek. Ngono ya dek. Iya nah, swargane Ken Arok ya saiki iki. Nah, swarga jebule ana tempe ning iso ndelok Amerika ngono kuwi, dipikir HP dipikir tempe ngono. Ngono zamane Ken Arok iku mau. Wah, karena kuwi mau wis bingung dek tangi turu kok wis urip nang kene kuwi. Dadi swargane Ken Arok ngono. Anak aku yang kenal Ferrari sing larang ngono kuwi, Daniel sesuk swargamu kaya apa? Yo mestine 1000 tahun lebih maju toh. Atau berapa ribu tahun lebih maju. Wis ora ono nang swargamu kono iku Ferrari mobil wis ora ono. Mungkin kan tok kon iso mlayu nang ngene swargane yuyut ngono. Ya mungkin ngono kuwi wis mbok karangan dhewe ya apa modele kuwi. Mau. Makanya swarga gak iso digambarkan, gak iso dilukiskan, gak iso wis model kaya apa. Karena apa? Menungso duwe swarga dhewe. Rasulullah itu tahu nyasar nang swarga ya. Oh, nek nyasar nang swarga ya penak ya aku ya seneng ya. Nyasar nang neraka iku sing susah. Dadakno swarga kok indah. Ngono, sing teko widodari. Widodari niku mek situ. Tibakno widodari niku celeng. Iya, Mak. Iya, Mi. Widodari niku ireng. Negro, tapi ayu. Guyu Rasulullah la ilaha illallah. Basan swargane didelok jenenge Umar bin Khattab. Mano ono swargane sahabatku wis mudhun mikrot. Widodarine ngono ya ireng, cuman aku arepe mlebu iku gak enak. Soale sahabatku iki cemburuan. Mau weneng pucet Umar bin Khattab iku. Swargane sinten? Iku Umar karo guyu. Lah iya. Widodarine kok ireng negro karena Umar bin Khattab iku cibakno nang atine apa seneng wong ireng. Ngono seneng wong ireng iku. Widodarine ireng lemu, seneng teh. Lah guru-guru ra seneng. Ayo kuwi mau. Nah, iku artine maknane napa iku? Wis. Dia ojo swargane teroris iku tak gogoni kliru. Swarga iku gawe wong sing apa jenenge sing
matine jadi syuhada kok. Wong sing merangi Islam, merangi negara lan bangsane ora. Wong sing perang demi musuh-musuh bangsa dan negara, musuh-musuh Islam iku ora merangi dia. Nang dalile iku ora ono surga, teroris ora ono. Oh iya. Tiwas ngebom bunuh diri, ucul dua darine entuk widodari 72. Bahasane entuk widodari alatnya kecantol lang genteng ngono kuwi kan ra sempurna iku. Yo gak Gusti Allah ngono nek kanggomu, nek Gusti Allah kanggoku ya marang tak centelke risan kowe. Untunge ngono kuwi kanggomu. Wong urip kok. Ngono makane sing jenenge apa urip iku ya dilakoni kanthi ibadah. Iku ben awake dhewe Islam. Pengetahuan inilah yang akan menjadi sandaran iman kita. Dan iman itu keyakinan yang akan dimunculkan Allah sebagai kesempurnaan kasunyatan. Jadi kesempurnaan ini itulah Allah itu maha luas segalanya. Walau ana fil ardi min syajarati ala wa baru yamutu min ba'di sab'atun unhiru nafidat kalimatullah innallaha azizul hakim. Jadi hutan didadekno pena, terus segara didadekno lautan sab'atun ditambah ketujuh itu pula tak akan bisa menulis ilmu-ilmu Allah, kalam-kalame Allah itu saking luasnya Pak. Makanya Allah itu menyatakan innallaha azizul hakim, Allah maha perkasa lagi maha bijaksana, memaklumi untuk menungso iku sak gede kelapa gini ora iso mikir alam semesta alam sing luas ngono dimaklumi karo Gusti. Tapi yo kon belajar mawajada monggo nak wis belajar teman-teman iku bakal dinemu. Ya ngoten ya. Nah iki kan 5% wae nanti dilanjutno setelah kita apa iki ono makame gak? Oh makan-makan ngono. Cek aku ono energine yo. Ngoten nggih. Jedari